Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa memulai pengajian Ramadan dan juga dipertemukan dengan Ramadan lagi dalam keadaan kondisi sehat walafiat. Untuk Ramadan kali ini kita nanti akan belajar mengenai ulumul Quran. Ulumul Quran dari bahasanya sendiri pasti kan bisa ditebak ya. Jadi hal-hal nanti terkait dengan kajian-kajian Al-Quran. Ulumul Quran ini punya nama lain ilmu tafsir. Jadi sebagian ulama mengatakan ini ilmu tafsir, ada yang mengatakan ilmu ulumul Quran. Cuma sebagian yang mengatakan bahwa ilmu tafsir itu hanya bagian dari ulumul Quran. Jadi ulumul Quran itu cakupannya sangat luas. Nah, tafsir itu hanya bagian dari ulumul Quran. Makanya di situ menggunakan redaksi ulum. Jadi sebenarnya lafadz ilmu itu sebenarnya bisa digunakan untuk mufrad, bisa digunakan untuk jamak. Tapi ketika digunakan lafadz ulum, itu menunjukkan bahwa kajiannya itu sangat banyak. Bahkan kalau Imam Suyuti itu kalau mau merinci kajian dari ulumul Quran itu sampai 300 kajian. Sampai 300 kajian. Itu sekilas ya, tentang ulumul Quran. Untuk kajiannya nanti tentang cara tentang makki madani, tentang nanti kiroah, tentang cara baca dan seterusnya. Itu nanti kajian-kajian dari ulumul Quran. Nah, untuk kitabnya ini kitab Qawaidul Asasiyah fi Ulumil Quran. Jelas kurang ya? Kitabnya ini Qawaidul Asasiyah fi Ulumil Quran, karya dari Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Ini pengarangnya merupakan guru dari Syekhina Maimun Zubair. Di pengarangnya itu merupakan guru dari Mbah Yai Maimun Zubair. Qawaidul Asasiyah ini kalau karangan beliau ini sebenarnya ada beberapa ya, ada Qawaidul Asasiyah fi usul fiqh, ada Qawaidul Asasiyah fi mustalah hadis. Makanya pas pemberitahuan saya kasih keterangan fi ulumil Quran. Soalnya kleru karena beliau ini punya 3 kitab namanya Qawaidul Asasiyah. Jadi ada yang bahas ulumul Quran, ada yang bahas hadis, ada yang bahas usul fikih. Lah Qawaidul Asasiyah ini merupakan ringkasan dari kitab Zubdatul Itqan. Jadi kitab Qawaidul Asasiyah ini merupakan ringkasan dari Zubdatul Itqan. Kitab Zubdatul Itqan itu merupakan ringkasan dari kitab Al-Itqan. Kitab Al-Itqan itu merupakan penjabaran dari kitabnya Az-Zarkashi, judulnya Al-Burhan. Juga merupakan penjelasan dari At-Tahbir. Jadi Imam Suyuti itu punya guru namanya Imam Al-Kafiji sama Imam Al-Bulkini. Jadi yang membahas ulum tafsir, kemudian oleh Imam Suyuti ini karena merasa kurang puas, beliau mengarang kitab Tahbir. Setelah mengarang kitab Tahbir, ini Imam Suyuti masih belum puas. Karena kitab Tahbir itu kecil segini ya, cuma segini. Kitab Tahbir itu kecil. Setelah belum puas, kemudian Imam Suyuti mau ngarang lagi. Dalam perjalanan ngarang itu nemu kitab Al-Burhan. Al-Burhan fi Ulumil Quran, karyanya Imam Az-Zarkashi. Setelah ditemukan, kemudian Imam Suyuti menjabarkan lagi. Kalau dalam kitab Al-Burhan, di situ pembahasannya cuma ada 47 pembahasan. Jadi dalam Al-Burhan itu hanya ada 47 pembahasan, tapi kalau dalam Al-Itqan itu pembahasannya sampai 80 pembahasan. Ini kalau kitab Al-Itqannya ini 2 jilid. Bahkan kalau Imam Suyuti mau menjelaskan lagi, itu bisa sampai 300 pembahasan dari ulumul Quran.
Sekilas itu tentang kitabnya. Jadi ini merupakan ringkasan dari ringkasan. Karena memang digunakan untuk pemula. Kalau kalian belajar langsung dari Al-Itqan itu langsung ngeluh. Karena Al-Itqan itu merupakan ringkasan dari berbagai kitab. Kitab lughat, kitab tafsir, kitab hadis. Wah itu diringkes kabeh. Cara maca langsung sampai durung tahu ngambah mustalah hadis, belum pernah mengambah dasaran maca wah bingung. Nah ini makanya oleh Sayyid Muhammad ini dibuat ringkasan ben gampang mempelajarinya. Mohon sedanten sing putri ya. Monggo kita awali dengan bacaan suratul Fatihah. Kita kirimkan kepada masyayikh-masyayikh, pada guru-guru kita. Semoga bisa menambah keberkahan kita dalam belajar. Ala hadinah as-salih al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatun ay hadhihi utawi iki iku muqaddimatun ana muqaddimah ana pembukaan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah ngawiti ngaji sapa ingsun. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalam akhirat blaka. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalam akhirat blaka. Alhamdulillah sakabehane puji iku lillahi ketuhe Allah alladzi kang hada kang wus paring pituduh sapa alladzina ing kita lihada maring iki ilmu utawa agama. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita iku linah tadiya kok tampa pituduh sapa kita. Iku linah tadiya kok tampa pituduh sapa kita. Laula an hadana lamun ora yentoh nuduhake. Laula an hadana lamun yentoh ora nuduhake ing kita sapa Allah. Wassalatu tawi sholawat wassalamu lan uluk salam iku ala sayyidina muga katur ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Muhammad. Wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad al-a'immati kang dadi pira-pira imam al-hudati kang nuduhake. Wattabi'ina lan pira-pira wong kang anut lahum maring ashab bi ihsanin kelawan gawe bagus ila yaumil hasyri tumeka dinane den kumpulake wan najati lan selamat. Amma ba'du fahadhihi mongko utawi iki kitab atau mahadhara fi dhihni juga bisa. Iku qawaidu pira-pira kaidah usuliyatun kang bangsa asal atau kang bangsa pokok. Yajibu kang wajib ala kuliman ing atase saben-saben wong aroda kang ngarepake sapa man ayatawasa yen to gawe jembar sapa man fi qiraati kutubi ulumil qur'ani
ing dalem maca pira-pira kitab kang nerangake ilmu-ilmune Al-Qur'an. Fi qiraati kutubi ulumil Qur'ani ing dalem maca pira-pira kitab kang nerangake pira-pira ilmune Qur'an. Ma'rifataha ing ngaweruhi ulumil Qur'an. Li'annaha krana sak temene qawaid usuliyah. Li'annaha krana sak temene qawaid usuliyah iku muqaddimatun pengantar. Iku muqaddimatun pengantar la budda kang ora ana nggon lumayu iku maujud. La budda kang ora ana nggon lumayu iku maujud minha saking muqaddimah. La budda kang ora ana nggon lumayu iku maujud minha saking muqaddimah lil mubtadiina keduhe pira-pira wong kang ngawiti belajar. Lil mubtadiina keduhe pira-pira wong kang ngawiti belajar min tullabil ilmi saking pira-pira wong kang nyuprih ilmu asyarifi kang mulya. Waqat samaina lan teman-teman ngarani sapa kita ha ing qawaid. Waqat samaina lan teman-teman ngarani sapa kita ha ing qawaid usuliyah al-qawaidul asasiyati ing kitab qawaidul asasiyah fi ulumil Qur'an. Ing aran kitab al-qawaidul asasiyah fi ulumil Qur'an. Nas'alu njaluk sapa ingsun Allah ing Allah. Nas'alu njaluk sapa ingsun Allah ing Allah taala halimahulur Allah. Njaluk apa ayyang fa'a ing yen toh paring manfaat sapa Allah biha kelawan qawaid kama nafa'a kaya olehe aweh manfaat sapa Allah ing ma bi asliha kelawan asale qawaid al musamma kang den arani apa asluha bi zubdatil itqani kelawan aran kitab zubdatil itqan. Jadi kitab ini merupakan ringkasan atau pondasi bagi orang-orang yang hendak mengkaji tentang ulumul Quran atau juga bisa disebut sebagai pengantar dalam mengkaji ilmu tafsir. Dan ini merupakan ringkasan dari Zubdatul Itqan. Jadi Zubdatul Itqan itu merupakan ringkasan dari Al-Itqan, cuma dalilnya agak panjang. Ada dalil-dalilnya lebih rinci. Sedangkan kalau kitab Qawaidul Asasiyah ini tidak terlalu banyak berdalil, lebih ringkas. Jadi kalau Al-Itqan itu sebutkan semua, dijelaskan semua, contoh-contohnya sebutkan semua kalau Al-Itqan. Waqat qara'tu lan teman-teman maca sapa ingsun. Waqat qara'tu lan teman-teman maca sapa ingsun kutubah hadzal ilmi ing pira-pira kitabe ikilah ilmu. Ala jumlaten ing atase golongan minal aimati saking pira-pira imam. Minhum iku setengah saking aimah. Sayyidi Al-Walid rupane bapak Al-Walid bapak ayahnya sendiri. Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani rahimahullah. Jadi beliau Sayyid Muhammad itu belajar kepada ayahnya sendiri, yakni Sayyid Alawi. Jadi Sayyid Alawi itu merupakan guru dari Mbah Zubair, Mbah Zubair Dahlan, abah dari Mbah Maimun. Nah, Mbah Maimun ini juga sempat belajar dengan Sayyid Alawi, juga sempat belajar dengan Sayyid Muhammad. Jadi kalau Mbah Mun dengan Sayyid Muhammad itu sepuh Mbah Maimun. Jadi beliau Mbah Maimun sempat belajar dengan ayahnya, kemudian dengan anaknya. Dan putra-putranya Mbah Maimun juga belajar kepada Sayyid Muhammad, juga belajar kepada putranya Sayyid Muhammad. Jadi urut ya, timbah karo mbah, anak karo anak, putu karo putu. Sanad keilmuannya nyambung. Wa arwi lan riwayatake sapa ingsun hi ing hadal ilmu. Wa arwi lan riwayatake sapa ingsun hi ing hadal ilmu anhum saking a'immah biasani dihi. Kelawan pira-pira sanate hadal ilmu
biasane dihi kelawan pira-pira sanate hadal ilmu al mufassalati kang den rinci fi kutubil asanidi ing dalam pira-pira kitab kang jelasake sanad. Fi kutubil asanidi ing dalam pira-pira kitab kang jelasake sanad. Jadi ulama-ulama biasanya itu punya kitab yang menjelaskan tentang sanad-sanad keilmuannya. Gurune sapa itu biasanya punya ulama-ulama. Wa nazkuru lan nutur sapa kita huna ing dalam kene panggonan. Sanada asyhuri kutubi hadal fanni. Ing sanate luweh masyhur-masyhure kitabe ikilah fan. Maksudnya fan ulumil Quran. Sanada asyhuri kutubi hadal fanni ing sanate masyhure kitabe ikilah fan. Ya fan ulumul Quran wa huwa utawi asyharu kutubi hadal fan wa huwa utawi asyharu kutubi hadal fan iku al-itqanu kitab al-itqan bisana di Sayyidil Walid As-Sayyid Alawi lawan sanate Al-Walid Sayyid Alawi faqad qara'tu mengko teman-teman maca sapa ingsun alaihi ngatasé Sayyid Alawi kitab al-itqani ing kitab al-itqan fi ulumil Qur'ani dalam menjelasake ilmu-ilmune Al-Qur'an lil Hafiz Jalaluddin Abdurrahman Abi Bakar As-Suyuti ketuhe Imam Suyuti. Imam Suyuti kenal ya? Kenal apa Imam Suyuti? Imam Suyuti itu yang punya kitab Tafsir Jalalain itu loh. Jadi Tafsir Jalalain itu kan yang ngarang kan dua orang. Jalaluddin Al-Mahalli sama Jalaluddin As-Suyuti. Al-Mahalli itu gurunya, beliau ngarang setengah akhir, wafat, kemudian dilanjutkan oleh muridnya Jalaluddin As-Suyuti. Cuma sebagian ulama tafsir Jalalain itu bukan termasuk tafsir, itu hanya i'rabul Quran, karena keterangannya cuma sedikit. Jadi kalau Imam Suyuti itu punya kitab tafsir ada dua ya, ada Durrul Mansur sama Majma'ul Bahrain, ya, dua. Setahu saya ada dua. Itu yang panjang ya. Kalau tafsir Jalalain itu bukan tafsir. Sebagian ulama mengatakan itu bukan tafsir, hanya mengi'rabi saja. Karena ringkas. Wal walidu utawi bapak iku qara'a maca atau belajar hu ing kitab ala abihi ngatasé bapake bapak ngatasé mbah Said Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki Al-Hasani, keluarga ngalim, putrane ngalim, mbahne ngalim, buyute ngalim. Wa huwa utawi Said Abbas iku qara'a maca atau belajar sapa Said Abbas hu ing kitab ala syaikhaihi ing ngatasé guru lorone Said Abbas rupane Syekh Muhammad Abid Muftil Malikiyah kang dadi muftine mazhab Maliki di Makkahul Mukarramah ing dalam kota Mekah. Pada waktu itu masih belum ada Wahabi. Wa Said Abi Bakar Syatta Al-Makki lan Said Abi Bakar Syatta Al-Malik Al-Makki. Ini yang punya kitab I'anatut Thalibin. Hasyiah dari Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu merupakan syarah dari Qurratul Ain. Jadi Fathul Mu'in itu merupakan hasyiah, syarah loh ya. Syarah dari Qurratul Ain, dudu Qurratul Uyun. Kalau sampean kenalnya kan Qurratul Uyun. An syaikhihima saking guru lorone Syekh Muhammad Abid lan Syekh Abi Bakar Syatta rupane Said Ahmad Zaini Dahlan. Rupane Syekh Ahmad Zaini Dahlan Muftil Baladil Haram kang dadi muftine Baladil Haram. An syaikhihi saking gurune Said Ahmad Zaini Dahlan, Said Utsman bin Hasan Ad-Dimyati. An Syekh Abdullah ibn Hijazi Asy-Syarqawi an Syams Muhammad bin Salim Al-Hifni, Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Budairi, Syekh Abid Diya bin Ali
Asy-Syibramalisi. Itu biasanya disingkat Ain Shin. Kalau kalian baca I'anah itu biasanya disingkat Ain Shin, maksudnya Ali Syibramalisi. Wa ani Syekh Ali Al-Halabi lan saking Syekh Ali Al-Halabi ani Syekh Ali Az-Zayadi ani Sayyid Yusuf Al-Armayuni anil Hafidz Jalaluddin Asyuti. Ini sanad dari kitab Ulumil Quran. Wa kataba lan nulis hu ing sanad sapa Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Itu tadi tentang sanadnya ya. Muqaddimatun ai hadhihi utawi iki muqaddimatun pengantar fi ulumil Qur'ani ing dalam nerangake pira-pira ilmune Quran allati kang hiya kang utawi allati ku mustalahut tafsiri kang dadi istilah ilmu tafsir, perangkatnya ilmu tafsir. Wa'lam lan ngerti sapa sira. Wa'lam lan ngerti sapa sira annahu ing sak temene kelakuan. Ing sak temene kelakuan iku la Buddha. Iku la Buddha ora kono ora ana nggono mayuku maujud. Mim ma'rifati mustalahit tafsiri saking ngawruhi istilah tafsir, istilah-istilah ing dalam ilmu tafsir. Qabla qiraati tafsiri ing dalam sadurunge maca tafsir. Qabla qiraati tafsiri ing dalam sadurunge maca tafsir. Liyakuna supaya ana sapa insanu manungsa iku ala basiratin ing atase waspada. Ala basiratin ing atase waspada. Tamaten kang sempurna minhu saking insan. Fayarifu mongko ngerti sapa insan al-makki ing istilah al-makki wal madani lan istilah al-madani wan nasikh wal mansukh wa asbabun nuzul lan asbabun nuzul. Ini istilah-istilah ya. Wa yatarattabu lan dadi runtut ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ya'rifu al-makki wal madani ila akhirih. Fahma ma'anil ayati ing maham pira-pira maknane ayat. Fahma ma'anil ayati ing maham pira-pira maknane ayat. Waman utai sapane wong iku khalda lamun menyelami, mengarungi, mengkaji secara mendalam. Iku khalda lamun mempelajari sapa man at-tafsira ing tafsir qabla ma'rifati mustalahi dalam sadurunge ngawruhi mustalahi tafsir yo kana mongko ana sapa man ana iku fi hiratin ing dalam bingung. Wa qallalan kiti apa nasyatuhu semangate man wal tabasat lan dadi serupa alih ing atase man apa al maqasidu pira-pira tujuan. Jadi penting ketika sebelum membaca tafsir itu tahu tentang ilmu ini, ilmu ulumul Quran. Karena ketika kalian baca tafsir sudah tahu ilmu ini, itu cara mangan itu renyah. Jadi paham, polanya paham, penjelasannya paham. Orang angger maknani. Biasanya kalau wong ora didasari dengan ilmu maca tafsir ya sementing tinggal dimaknani. Nah, ketika punya landasan ilmu ini nanti akan terasa nikmatnya belajar ilmu tafsir itu. Belajar tafsir. Makanya di sini dikatakan barang siapa yang belajar tafsir sebelum mengetahui ulumul Quran ini maka dia akan bingung. Atau setidaknya semangatnya itu enggak terengginas karena belum tahu pondasinya. Ya kaya sampean jurumiyah harung paham langsung alfiyah ini kan ngeluh to. Iki terangane opo ya. Ya ora? Jis.
Nah, Aziz paham, Nah, Aziz. Nah, Aziz paham. Ya, misal ngono ya. Makanya harus ada pondasi. Ilmu tafsir ini menjelaskan mengenai mabadiul asyrah ya. Jadi biasanya itu kalau kitab-kitab sebelum mulai pelajaran itu dijelaskan definisi, tujuannya, kajiannya itu. Ini namanya mabadiul asyrah. Ilmu tafsir. Ilmu tafsir atau ilmu tafsir. Ada yang mengatakan ulumul Quran, ada yang mengatakan ilmu tafsir. Huwa makhudun. Huwa makhudun iku den alap min qaulihim saking pengucapane wong Arab fasarta asyai'a. Fasarta jelasake sapa sira asyai'a ing suwi-wiji. Ai idza bayyanta tegese ing dalem nalikane mertelakake sapa sira hu ing syai'. Ai idza bayyanta tegese ing dalem nalikane mertelakake sapa sira hu ing syai'. Wasumia lan den arani apa al ilmu al madzkuru kang den sebut tafsiran ing ilmu tafsir li'annahu karena sak temene ilmul madzkur iku yo bayinu mertelake apa al ilmu al madzkur al qur'ana ing al qur'an wa yuwaddihuhu lan mertelake apa al ilmu al madzkur hu ing al qur'an wahaduhu tawi definisine tawi definisi ilmu tafsir huwa ilmun yaiku ilmu yabhasu kang bahas fihi ing dalem ilmu yubhasu kang den bahas apa fihi ing dalam ilmu kalau bahasaan itu mencari, kalau bahasa fi itu mengkaji ya. An ahwalil qur'ani saking pira-pira tingkahe Al-Qur'an Al-Karimi kang mulya. Mengkaji ini dari sisi apa? Min jihati nuzulihi saking arah-arah tumurune Al-Qur'an. Min jihati nuzulihi saking arah-arah tumurune Al-Qur'an kamakkihi koyok bangsa makkine Al-Qur'an wa madaniyihi lan madanine Al-Qur'an wa nahwihi lan sepadane min jihati nuzuli kasanadihi koyok sanate Al-Qur'an wa adaihi. Sanad itu berarti nanti ada qiraah masyhur ya, ada qiraah mutawatir, ada ahad wa adaihi lan nekaake Al-Qur'an cara membacanya wa alfadhihi lan pira-pira lafate Al-Qur'an wa ma'anihi lan pira-pira maknane Al-Qur'an al-muta'alliqati kang gumantungan apa alfat lan ma'ani bil ahkami kelawan pira-pira hukum wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono sanadihi wa adaihi. Jadi yang dimaksud dengan ilmu Quran atau ilmu tafsir ini adalah ilmu yang mengkaji tentang seluk-beluk dari Al-Qur'an dari sisi turunnya Al-Qur'an, sanadnya, adanya, lafadznya, maknanya. Itu nanti yang dikaji di ranah itu kajiannya. Wa maudhu'uhu tawi objeke ilmu tafsir. Asale kan wadu'a kan nyelehake to. Maudhu' perkara kang den selehake. Perkara den selehake berarti objek. Wa maudhu'uhu tawi objeke ilmu tafsir, objek kajiannya iku kalamullah. Kalame Allah azza wa jalla minal haisiyati saking sisi al-madhkurati kang den sebut. Objek yang dikaji ini adalah ya Al-Qur'an itu dari tinjauan tadi. Wa faidatuhu ta faidahe ilmu tafsir iku atawassulu tumeka. Merdi tumeka. Mana asalnya gitu ya, merdi tumeka, berusaha untuk sampai. Makanya ada ta'allum, berusaha untuk ngerti.
ila fahmi ma'anil Qur'ani maring maham pira-pira maknane Al-Qur'an wal amali lan ngamal bima kelawan perkara fihi kang tetep ing dalam Al-Qur'an ba'dal fahmi ing dalam sawise paham. Wa samratuhu tawi buahe ilmu tafsir iku atamasuku iku cecekelan bil urwati kelawan ikatan al-wuthqa kang kukuh maknane ya agama ya, ikatan yang kukuh, bukan ikatan cinta ya. Ikatan cinta malah urwatul hub ya. Ikatan cinta. Wal fauzu sing lanang ra paham, sing wedok paham. Wal fauzulan merkoleh atau bejo bisa adati kelawan selamat fiddaraini ing dalam dunya lan akhirat. Fiddaraini ing dalam dunya lan akhirat. Wawadi'uhu tawi peletake apa? Inisiator ya. Wawadi'uhu tawi peletake ilmu tafsir, inisiatornya iki Allah Ta'ala halimahu lurallah wa nabiyuhu lan nabini Allah alaihi salatu wassalam ya fahuwa mongko ta ilmu tafsir iku ilmu ilahiyun kang bangsa ilahi nabawiyun tur kang bangsa kenabian. wastimdaduhu tawi rujukan atau pengambilannya, wastimdaduhu tawi pengambilannya atau rujukannya ilmu tafsir. Jadi tadi yang dikaji adalah Al-Qur'an, terus untuk mengkajinya itu dengan perangkat apa? Minal Qur'ani saking Al-Qur'an nafsihi ya awak dhewe Al-Qur'an. Wa sunnati lan sunnah wa asali bil arabi lan gaya bahasane wong Arab. Wa asali bil arabi lan gaya bahasane wong Arab. Jadi perangkat untuk mengkajinya itu ya dari Al-Qur'an sendiri, hadis ataupun nanti dengan bahasa Arab, gaya orang Arab dengan balaghahnya. Wa masailuhu tawi pira-pira masalahe ilmu tafsir. Wa masailuhu tawi pira-pira masalah ilmu tafsir iku ma perkara yustafadu kang den ala faedah minhu saking ma. Apa minhuma bin ahkami nyatane pira-pira hukum wa aqaida lan pira-pira akidah wa amsalin lan pira-pira masal itu memvisualisasikan sesuatu yang abstrak, itu masal. Memvisualisasikan sesuatu yang abstrak itu masal. Wa mawa'idhu lan pira-pira mawa'idhah. Wa nisbatuhu tahi penyandarane ilmu tafsir, posisi ilmu tafsir anahu ing sak temen ilmu tafsir iku minal ulumi saking pira-pira ilmu adiniyati kang bangsa agama. Bal raisuha ai bal huwa tegese utawi ilmu tafsir iku raisuha pokoke ilmu dini, ulumuddiniyah. Likoniha krana likoniha ya. Nggih. Likoniha. Likoniha krana anane kok ngono ya. Enake likonihi. Balik ilmu tafsir. Ya la'allahu likonihi karena saat temen ilmu tafsir. Atau likoniha berarti ulumuddiniyah. Iku makhudhatun den alab minal kitab saking kitab. Wa mutawaqqifatun lan kandhek
Wa mutaqifatun lan kandhek fil ididadi ing dalam nganggep ba'da thubuti ing dalam sakwuse tetep alaihi ing atase kitab. Wa fadluhu tawi keutamaane. Wa fadluhu tawi keutamaane ilmu tafsir iku anahu ing satemene ilmu tafsir iku min asyrafil ulumi setengah saking luweh mulya-mulyane ilmu. Wa jalliha lan luweh agung-agung ilmu. Li anal uluma karena satemene pira-pira ilmu iku inama tusyrafu. Iku inama tasyrafu. Mestine mulya apa ulum bi syarafi maudhu'atiha. Lawan mulyane objek kajiane ulum. Bi syarafi maudhu'atiha kelawan mulyane objek kajiane ulum. Wa maudhu'uhu utawi objek kajiane ilmu tafsir iku ajallu paling agung wa asyrafu lan paling mulya. Wa amma bayanul hajati anapun utawi mertelakene butuh. Wa amma bayanul hajati utawi mertelakene butuh ilahi maring ilmu tafsir iku fali anna fahmal Qur'ani karena sak temene maham Al-Qur'an al-mustamili kang mengku apa Al-Qur'an alal ahkami ngatasé pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syariat allati kang hiya kang utawi allati iku madarus sa'adati pusat pusat keselamatan. Madar itu maksudnya nggon mubeng. Nah, nggon mubeng berarti kan pusat. Pusat keselamatan al-abadiyati kang bangsa abadi. Al-abadiyati kang bangsa abadi, selawase. Wahya utawi al-ahkam al-syar'iyyah. Wahya utawi al-ahkam al-syar'iyyah iku al-urwatul wuthqa. Iku al-urwatu ikatan al-wuthqa kang kukuh, ikatan yang kuat. Amrun asirun tur iku perkara asirun kang angel la yuhtada kang ora tampa pituduh ilaihi maring amr illa bitaufikin kejaba kelawan taufik. Taufik itu khalqu qudratit ta'ah. Jadi menciptakan kemampuan untuk bertaat. Jadi kita itu sebenarnya tahu jenenge tahajud iku apik. Ganjarane ya akeh. Tapi gak kabeh wong iso. Kalau orang iso nglakoni tahajud iku berarti dia mendapatkan taufik. Jadi contohnya seperti itu ya. Jadi kita tahu kebaikan tapi belum bisa melaksanakan berarti belum mendapat taufik. Kalau kita tahu kebaikan, kita bisa melaksanakan, maka kita sudah mendapatkan taufik. Taufik itu khalqu qudratit ta'ah. Jadi kemampuan mewujudkan untuk melakukan ketaatan. Minal latifi saking zat kang welas al-khabiri tur kang waswada. Al-khabiri tur zat kang waspada. Hatta inna sahabata sehingga saat temene sahabat. Hatta inna sahabata saat temene sahabat radhiyallahu anhum ala ului ka'bihim. Ing atase luhure derajate sahabat. Ala ului ka'bihim mengatasi luhuri derajate sahabat. Ka'bah itu makna asalnya itu apa? Mencolok atau menjulang. Makanya polok itu namanya bahasa Arabnya apa? Ka'bun. Mata kaki itu namanya Ka'bun ya. Mata kaki itu loh namanya Ka'bun karena dia mencolok. Ka'bah itu
dari lafadz Ka'aba karena dia itu terbentuk dari persegi itu kan mencolok. Ka'aba. Min ka'bihim saking ala ului ka'bihim mengatasi luhure derajate sahabat saking dhuwure derajate. Fil fasahati ing dalam kefasihan wastinarati bawatinihim. Wastinarati bawatinihim lan amrih mencoronge spiritualitase sahabat. Bawatin itu sifat dalam ya, spiritualitas sahabat. Bima sebab perkara asyraka kang madangi apa masyraka kang madangi atau mencorong alaiha ing atase bawatin mimiskatin nubuwati saking miskat itu saking ceruk kenabian. Mimiskatin nubuwati saking ceruk kenabian. Ceruk paham betul? Betul? Ada yang maknai kalau terjemah itu ceruk, ada yang maknai. Jadi miskat itu gini. Lampu wong biyen, wong kuno, itu kan ada kaca, terus di dalamnya kan ada api toh. Nah, kaca yang meliputi itu namanya miskat. Apa bahasanya apa? Iku jenenge miskat. Itu namanya miskat. Makanya miskat itu dari asal kata syaka. Syaka itu wadul. Karena apa? Syaka itu kan menampakkan sesuatu yang ada di dalam. Nah, miskat kui kan dia terang toh. Nah, dia memperlihatkan apa yang ada di dalam. Ya, itu bahasa Arab ya. Jadi sangka syaka, wong syaka kan wadul. Wong wadul kan memperlihatkan apa yang ada di dalam. Curhat kan apa sing atine entokne. Lagi padha saka miskat. Miskat itu alatnya. Jadi dia memperlihatkan apa yang ada di dalamnya. Dalamnya itu adalah cahaya. Paham ya maknanya piye terus? Sakarepmu. Penak toh. Kalau sakarepmu. Miskatin nubuwati kalau bahasa Indonesia itu kalau ada yang maknanya ceruk kenabian. Bukan carok ya, kalau carok gelut itu. Ceruk. Yes kuwi maknanya. Kanu khobari ina waduh ini ya. Kanu iku ono sapa sahabat. Ono iku kasiron iku akeh, iku kasiron ma akeh banget. Ma dilalah mubalaghah. Kasiron ma akeh banget. Yarjiuna bertanya merujuk bertanya sapa sahabat ilaihi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bisuali kelawan takon an asya'a saking pira-pira perkara lam yu'arriju kang ora apa ya mi'raj itu aslinya munggah ya. Jadi yang sing ora paham maknane ora paham mi'raj araja iki munggah maknane. Piye maknane niki? Kang ora paham ngono wis. Lam yu'arju kang ora padha paham sapa sahabat alih ing ate asya. Walam tasil lan ora temu apa afhamuhum pira-pira fahami sahabat ilaiha maring asya. Kama waqa'a kaya oleh tumiba. Itu terjadi bukan tumiba ya. Kama waqa'a kaya oleh terjadi li Adiyin, kedue sahabat Adi bin Hatim fil khaitil abyadi ing dalam masalah khaitul abyad wal aswad. Ning ayat hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswad. Wala syakka lan ora nomah mang anna sak temene kita iku muhtajuna pira-pira wong kang butuh ilama
maring perkara kanu kang ana sapa sahabat ana iku muhtajina pira-pira kang butuh ilahi maring ma waziyadatun lan tambah adapun keterbutuhan memahami ilmu Quran yang mana dalam Al-Quran itu mencakup ilmu-ilmu syariat, ilmu-ilmu hukum yang merupakan pusat dari sa'adah abadiyah, maka mau tidak mau itu harus dikaji ya. Bahkan para sahabat yang mana mereka ini dalam hal kefasihan, dalam hal kesolehan, ini jelas-jelas soleh, tapi mereka ini masih belum paham arti dari Al-Quran, bahkan sering bertanya kepada Kanjeng Nabi. Apalagi kita ya, pinter ora, soleh ora ya. Maka sangat butuh untuk memahaminya. Jam 11 Polke Maki Madani ya. Ngantuk ora? Aku mesakne sampean. Sampai niku hebat ya, ngaji ke subuh sampai jam 11 jam. Bener-bener menyambut bulan Ramadan. Jadi marhaban ya Ramadan itu enggak cuma berhenti di pujian, tapi di amal. Bener-bener disambut. Jadi marhaban itu artinya apa? Selamat datang. Jadi makna asalnya rohaba itu tempat yang luas. Rohab, ada rohbatul masjid itu tempat yang luas. Makanya orang nyambut mesti kan disemunggahake. Tempatnya luas. Ana wong nyambut ora kei nggon. Monggo ngadeg ngono semisal. Enggak mungkin ya. Makanya marhaban disambut ke nggon sing luas. Lah Ramadan ini karena waktu, maka mempersilahkan Ramadan itu dengan mengisi dengan kegiatan-kegiatan yang baik. Jadi makanya sampai ini benar-benar marhaban ya Ramadan. Sik wae ben pemanasan, so namun setengah rolas ya ora apa-apa. Ini rakata merawo ya, lanjut harian ya. Sing posonan wong pira? Sing posonan. Nggih. Niku posonan nggih. Nggih. Ora uman katamen ra apa-apa ya. Saya entuke. Kula soalnya kalau ngaji ku enggak seneng ngebut. Pertama kesel, kedua mesane sampean. Haddul Quran wallahu alam. Kafarah majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.